Guys, mulai masak. Mau disebar nyambel tempe. Gue sarapan sik gelak. Tempe kita penyet. Sambel penyet. Tempe tak goreng terus tak penyet. Gue sarapan lawe kerupuk wis dadi. Dik dindai mangkat sekolah. Jangan pola. Mak domba tak kon mak dhewe. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Lah pe opo rek ngono? Masak guys. Masak. Godhog nang ayam guys. Ayamnya tak godhog iki. Lho, emang tak walek nah. Golek Isa kan dijak ayahe ngulon ngene mbae. Sepi tenanan guys gene Isa iki. Kok ping pindho ayame. Terus iki ndek bengi iki wis kering, tahu niki wis tak gorengi niki guys. Engko karek jegar-jegur, karek mbumboni lombok ijo iki karek meti. Terus iki engko masak cakar suwiwi jeruan. Terus iki pitik Jawa nih. Ayam kampung. Wong Isa ngulon tek aku seroh iku parani rene. Sing ning kono kuwi Adam kuwi. Guys. Lanang-lanang iki ndek iki loro. Loro ki 170. Berarti siji-sijine 85. Daripada ning pasar ndek iki. Ning pasar ndek iki sak mene-mene iki kon 120 ya, loro ki 250. Dalam. Ya Allah, nek tamu, guys. Urung iki lho pitik kowe jek ning ngisor iki lho, kae tak godhoki ya nggih anu sik rewang ning ngono. Lah iya. Lah yo lah Sri ki anggite aku ya dijak rono ndek yo iso cah ngono. Pitikku jek do ngisor lho, apa-apa wis. Aku makasih yo dikei angsul. Lho ngono rek metu lor lho lah apa metu ngarep nyawange kok. Oh alah ya sampai no Mbak Min aku matur suwun lho ya. Oh alah nu metu ngarep gene pat kok seneng nyawange kok. Nek gak tak tawani sarapan ngono ki lho. Nyambel nganu tempe sik ku mang. Iya, rene tenan lho. Oh alah diteri angsul-angsulan guys kok ngene wong ndek gawe kan hari Kamis ki sebar lho entuk mie. Terus apa Dok? Jajan. Iki jajane. Terus sabun. Olalah, pas gak ndek sabun kok. Dikei sabun cuci. Terus apa ki? Gula. 1 kilo. Terus iki beras. Nah, untuk beras barang guys, berasnya 2 kilo atau 3 kilo iki. 3 kilo gitu enak berasnya. Iki sabun mandi, sabun cuci. Terus iki jajan, mie, gula. Wis matur suwun buat dari karo Mbak Min nggih, muga-muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi sehat selalu, panjang umur. Ki hasilnya untuk kurewang seminggu guys. Kita dikei apa niki ya. Dikei imbal balik lah, ibaratnya direwangi selama 1 minggu. Jadi niki cara mono wong rewang ya wis umume ning desa ngono guys, setiap bar rewang ya oleh-olehe angsul-angsulane ya wis ngene iki. Wis umum lah cara mono ki ning desane dhisik iki ngono. Tapi mbuh ya nek ning desane panjenengan semuanya iki piye ya mesti ora padha ya guys. Tetep enek bedone. Nek carane kene iki ngono. Angger setiap bar rewang ya entuke ngono kuwi. Iki rontok
tanek iki guys, soal iki dodo utuh-utuh iki tak. Nek gak tanek kok tengahe sik mentah. Guys, diparani Mbak Putri kon milih kluwah guys, soalnya Mbah Tok mbiyen kluwahe akeh tapi keterak banjir do longsor ki mawut ora duwe kluwah wis. Anu jajan iki lho Le, nyalo Le. Iki lho. Kene ndang dibuka kene. Jajan ndang. Lho kowe rak kowe nek gelem melok Pakde kae lho disilehi HP Pakde. Kowe moh kok tante nggih mulai ngering. Mak tipe bakul mie ayam. Sik guys, tak kondisikan sik guys. Ora apa-apa, sedekah. Dengkul guys, masak sakai kabeh. Sing pakai mie ayam kae. Cara bakulan ngono payu yan nggih. Enak ya. Dino dino. Bakul mie ayam. Tak juga layak nek masak nggo keluarga dhewe. Iki ya sama kan hidup. Lah ya mending kocek jagung nunggoni mie ayam nang tuku ora cetok. Mending nang tandur apa kocek. Iki masakan iki buar kabeh guys, Mbah Dok, Desih terus Mbah Kapu ngono, terus yo ngasih. Bareng kabeh masakane. Iki bature akeh lah aku dhewean. Dhewe lah yo oke. Apa-apa tak loloni ndek bengi. Ya, ndi ya kluwe ya. Ndi Mbah Dok ndi wonge? Walah ning Mah Kulon. Kluwe ning kene. Ikut, Mak, ikut. Gak sah mlayu ae tiku. Ayo. Masak urung mateng ah? Cek ngono ki ade terus, masak cek dhewek-dhewek no. Gung tangi Mbah Yem. Sehat. Aja mlayu nduk nek bawah ya. Bapu yo njeluk keluar wong lah. Kono ape nganu asem-asem jarene. Tuku pitik Jawa ndek sore kae. Lho Put. Ono Put. Aduh nyabrang rasa. Ngisor kene lah lho De, rusuh ngono. Kene lho lemah tok. Wow, kluwe ayu-ayu. Ayu-ayu. Lah temantang sing gedhi iki. Tuwek iki. Tak milih kluweh dhisik. Guys, iki diwangi ngoteki kluweh doke. Diwangi doke Desih ro nek masak dhewe. Tapi ya alhamdulillah guys, dhewe lah ya wis mateng kabeh. Ayame kampung ki ya wis mateng. Wis medhok tak pateni ae engko kan urung disanteni nggih. Kluwehe ya jek diirisi. Doke kluweh 5, tak kei kluweh 5 guys. Lah iki sing ayam cinone wis bar tak goreng. Terus iki apa ngukus kacang cino. Engko tinggo jaminan, tinggo ngekei jajan wong ngaji. Terus iki apa guys, jeruhane ya wis mateng. Jeruan, cakar, suwiwi, endas, rongkong, lah tak campur guys mau balungan. Oh, mantap kali. Engko nek anak-anakku do rene guys, Mas Agus, Mbak Ana kan wis mateng. Nek menawa do rene ya Mbak Ana nek gak kesel, soalnya yo bar kerja. Nek gak kesel yo rene, nek kesel yo engko malam Jumat ki yo packing nek bar magrib mangkat. Engko Mas Agus jere tak WA ndek iki engko nek bar Jumatan yo Mak. Tak rono. Wis arep nang tak godhog iki kluwe. Wis tak entepno. Banyu guys, tapi urung mulak malik ngenteni umupe. Ki mau Desih wis bar
Gawe ager-ager. Wis meh dadi iki sing pertama. Sing kedua iki. Wis dadi guys, kita nganguk pawon guri. Nek nganguk pawon guri, kaedo rame-rame kae. Mie ayam iki wis mateng apa urung? Iki berasku yo tak kum, guys. Dilok engkas. Ya gek jam 10 lewat piro. Tak nganguk guri. Lah nganuku kok mbok elokno? Sawi, heeh. Iya. Iya. Nganu aku malah ngaku. Oh gak, maksudnya iki kuwi lho jem sawiku. Sawiku gak mbok elokno. Loh, pilai sing ijo. Heeh, timbangane ngepek-ngepek iki kulkas. Lah yo. Mbok gawe es blewah. Wah, kan terus. Lah opo sebatur tuku ngono. Cek, sa, temen kon ndi? Lah kuwi lah apa pipine rek abang kabeh nyakari sapa? Dekku iso ilang apa ora? Anu Pak Agus mang tak mek nganu apa ora ya? Godhong. Mek godhong apa ora? Mangkok cilik. Ayo. Aku ape nyawa loro urip kabeh spray rontro. Ndak dijak ning gone mbae tenan Isa ku, Mang. Kok ngene Mbah ni nduk ku, Mang. Anak iki kudu ngajak metu ae lho, mau dijak ning ndi. Mek sendok nduk. Sendok mek sendok. Apa? Iwake mie ayam wis mateng. Ndi? Ning bas iku ya? Aku pe marutno klopo sik. Walah, pinter yo, ambil sendok sendiri bisa. Lah ngono sayange terus rak-rak. Waduh, aduh ngono lho, pelanggaran. Wes bokong empren wedangen tenan ki engko. Mas kasih engko tak kene entek. Walah blewae wagih ngono ki ya. Mas aku sing mbok keruk-keruk kuwi tok. Nek mentah yo ibu engko sesuk. Ngene Om panen blewah, guys. Mateng. Lah iya mbirno. Lah iya panen blewah wis urung poso kok wis panen. Sing kaya poso entek. Lah ijar apa ra. Lah kowe ndi? Kowe sing mbok gawe ndi, Em? Sing mbok gawe ndi? Lah kowe pengen gawe saiki apa sesuk? Mbok sesuk lah wong mentah ngene kok. Mek mentah nek sing saiki tak gawe sing mateng. Kuwi monyet kuwi yo gak kena duit itu. Kae Pak Su. Abene teko, guys. Mek godhong apa kondi? Mau selak Jumatan. Ndi kok gue nek mlebu. Alhamdulillah wis mek godhong tenan. Om mang yo karo ke warung ngene, Mek. Lah kok ngene sapa? Mbah Dot. Angger loro-loro ping 30, ping 15 nek wis gak ya 30. Lah ngono nek mbok kayak kudungku Mas. Kuwi lho kudungku lah gatel kabeh aku engko. Nek ndi? Wes kono lah ya. Nek mbok kayak ndi? Lah engko nek dienggo jungok-jungok ya kayak kono lho. Gatel. Wes ngono-ngono rak udan-udan wis duwe godhong. Sing ngisor ditata mlengkuk kabeh nok. Sing kidul ku lho ngisore mlengkuk kabeh lho. Wis ayem wis duwe godhong soalé iki engko nganu guys, ambengan. Kok bungkuse godhong jati. Engko delok engkas Jumatan, cak yo wis nek wis bar duwe. Lah saiki apa? Iya ya Mas. Lali ya, tak kira iki dina Jumat iki Mang. Astagfirullahaladzim, wis lali dina, guys, dhisik. Kalau coro-coro mbok goleki teko, ora nek isa kok sepi. Ya Allah, tak kira ki dina Jumat, elingku ki ya dina Jumat. Lah kok dina Kamis sanggean ya Allah Gusti. Pikirane wis kadung ngebleng ya, guys. Mikir mbah ya apa dipikir
Kok iso ora roh dino sampai lali tenanan tak eling-eling. Lah yo jeman lah Mas Agus mak ndek inget yo ngene. Yo engko nek berjeman yo mak nek ngono piye le. Tak rono nek berjeman jere. Seper ora. Lah iya lho ngono aku sing ndek tak WA ngene. Nek berjeman mak aku tak rono ngono gak bar gae. Iya masane yo jumah legi masane eling sok jumah cek tak WA-ne neh. Tak omongane neh guys. Oh alah. Aku mbak Mas aku sok yo padha ae elinge dina jumah. Wis agek jam 1 tapi sayurku wis mateng guys, segone yo wis karek nyiram. Iki masak iki borongan alias dhewean iki. Iki mang dibantu adik-adik dhisik diwangi ngirisi apa ki kol terus apa wortel dipethekno kacang terus sayurku wis mateng segane karek nyiram. Mas Agus rene geget pengen ndang balik wis tak adano sayur iki segane karek nyiram tapi ora nggawa sego wong segane beras yang kayak tak ono. Wis geget mantuk. Iki jane banyune iki molak-malik kabeh ya. Kacang-kacang wis tak godhog. Wis sayure, guys. Sayur kluweh karo ayam kampung. Iki engko ngeteri nggone Mas Arif ngenteni segone mateng. Ayame ngeteri maratuwane dhisih barang tapi segone iki urung mateng. Sek ngenteni sediluk ya. Lintas. Alhamdulillah guys, dhisih dapat rezeki berkat. Loh, masakan dino iki hari ini ki pokoknya walah rame. Kan malam Jumat ya guys. Jadi wong kirim donga ki walah. Ki enek jajane ngene iki. Masakan ki bareng-bareng lho. Berate enek tahu, terus momok tempe, sambel goreng. Terus iki iwak wedhus guys. Mie kacang, mantap. Matur suwun nggih Mbah Ngas, muga-muga rezeki jenengan ngalir terus seperti air zam-zam. Ini ki yo padha-padha masakane lho guys, tapi yo diteri Mbak Purma yo entuk. Terima kasih atas rezekinya. Dhisih yo masakan dhewe tapi jek diteri berkat. Cendilane mosok mbok tutup Mas, enggak peteng. Ben sik udan ra deres kok. Wis kudu udan ya guys. Iki Pak Suweh noto ngono guys. Wis soal engko sing nggo berkatan wong ngaji tak paringi roti karo teh pucuk. Wis ngono kuwi. Simpel soalnya wong ngaji iki Bandung 7-8 sak sore iki engko. Mulai bar asar ki kok ngene Mbah Dok. Engko terus ngene Pak Leke dhisih terus ngene dhisih. Iki paling segane ya wis mateng tantase. Wes, pokoknya ya mergae bareng-bareng ya guys. Ki Pak Su gak kon ngeteri nggone anak lanang nggone Mas Arif. Wes nonterno. Penggian rebut cinukup ya guys, bantu. Engko sing lengsere digo mantuk neh nek ada iki gak usah tinggal kono ae ben diterno sapen-sapen ngono. Heh? Mosok wis mulih? Ora, paling dilebokno montor dan. Wes meneng ae tak kon ngeteri wong lanang lah aku ngono. Rebut cinukup. Alah nggih. Rasane mbuh ra ngalor ra ngidul. Wes ganti motoane dhisih guys.
Tak kon tekok ning tumbune ben gak sah nyalini wong siji. Aja kleru lho ya. Sing ngene mbae kan enek ndase iku mang, senengane ndas. Sing ngene mbae sing kembu abang. Wis karek gawe kering karo gawe mie guys, wis mateng kabeh. Mergae kok mlayu rono, mlayu rene guys. Mari yo dhewean, dadine yo sak candak-candake lah. Segane karek ngambeng. Kayak kacangku wis mateng, karek ngering karo gawe mie. Wis dadi. Udan terus mbah iki. Lakone wis udan ayo guys. Ket mulai esuk sampai awan. Loh, lontonge wis diterno guys. Iki mau celuk-celuk, tak tinggal ngeteri sayur Mbah Kung. Lho kok enek bakul lontong wis ngeterno rene iki dimam karo sayur kluweh karo ayam kampung. Lontonge gede-gede mbleguk-mbleguk lho. Sak menit-menit dene iki anggek ngentas iki guys, iki cek panas. Tumbas 20 biji. Pas adzan asar guys. Iki HP apa kena apa ya kok mbluruk-mbluruk niki. Alhamdulillah guys, iki akhirnya wis rampung kabeh dhisik entuke masak. Iki persiapan kanggo sing ngaji ya guys, kanggo santri-santri. Lho, jajane ya simple, ya ngene iki, praktis. Wis ngene iki tok guys. Wis mantap. Terus iki kanggo mame. Mame yo sayure yo iki mau. Ayam kampung karo sayur kluweh. Terus segone yo enek. Terus iki lontong. Mantap ya guys, cocok karo apa kuwi hawane. Hawane iki adem gremes ae guys. Iki cek gremes ae iki. Posisine ngajine kan konggone Mas Mukanan, terus nggone Mbah Dok, terus nggone Pak Leke dhisik, Mbah Damin, terus nggone dhisik. Jadi pindah 4 kali. Wis ngene iki mangane. Simple. Terus iki teh anget guys. Teh anget, teh panas. Aduh, panas. Hawane adem, diombeni sing anget-anget. Gelase wis tak siapno kabeh. Segone ya wis mateng. Terus bumbune, persiapan bumbune ya wis siap kabeh. Ada kering. Terus iki kacang. Terus iki mie. Terus iki adae ambeng. Oh, urung tak toto guys. Ngopeni sing ngaji sik nggih. Sing ngaji diopeni sik, dirampungne sik nek ngaji terus agek noto ambenge engko. Tapi kan wis siap kabeh. Terus posisine yo udan terus. Udan ae ket jam piro mau. Wis ngene iki, Iza karo Adam suwenenge nek roh banyu iki. Agek bar do dilebokno omah. Do kecek. Ngene doke wis bar ngaji, wis rampung. Terus iki mau pindah nggone Pak Leke dhisik, nggone Mas Mukanan yo wis. Iki karek nggone dhisik, guys. Karek ngenteni. Kae ngajine wis rampung abene, engko terus genten pindah rene. Wis meh mam. Mulai ngaji, guys. Tentang kemuliaan kematian para bapak, peringatan dan kepakian kami barokah, tentang kemuliaan dari pun wacana kata pun naik membesar hukum dari Allah Subhanahu Wa Taala yang sama dengan makan yang berbulan pada sedaya dan menikah catatan melalui kami pun bapak masa keluarga
kemuliaan walafiat kami nampakkan. Amin. Nampak kali salam di kaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Babarakan jannah menafiakum Nabi Besri Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita senang syafaatipun mulai mengenai dunia atas linjang mengenai yaumul kiamat. Dumateng para bapak sedaya bapak Rahman sakrakan pun jadi hasad atau engkau di tengah datang dulu minta sabut masuk datang zaman tengah pindah ditentukan bapak sabar kali kira dikobak moro sekawan Mbak Banem Mbak Kansal Mbak Sapar Mbak Semi Mbak Sumican yang terakhir Mbak Yati dimugi sedaya amal ibadahipun nalika tasih kesempatan tampi kali Allah Subhanahu wa taala sedaya kalupaten Sukunapura yang kebun jembaraken dipun padanaken dipun dadosaken pertamanan sasaing pertamanan swarga amin Allah. Amin. Anekan kita sun Bapak Parman sak keluarganipun dipun paring taufik sedaya sing Allah Subhanahu wa taala sesipun ingkang maha syahadat Al-Qur'an ingkang mirengaken Ketukan dosa pasien karim amin Allah. Amin. Mohon berpolitika di tawasul. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumaila jami'u wa minal anbiya'i salim. Bika khairil khalqi kullihim wal 'abdi kullati turja safa'atu li kulli yawmin minal awwali muqtabim ya rabbi bil mustafa balik maqasidana wa firlana mamadaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farid alal muslimin. Wis nang geser anu. Wis nang do madang ijek yahene kok Mbah mboten nganu niki. Matang, Mbah. Alah ngaleni ndi meneh? Lho, bar saurunge magrib ki. Lah ya bar magrib Mas isek kok. Mosok? Iya. Alah. Lho ki engko walah. Mas, sak sore iki double piro niki, Mbah? Piye bareng? Ngalah ping pinten niki wau pun? Bareng-bareng. Sekawan Mbah pun. Pun sekawan Sekawan niki. Nggih ping 3 niki nggone mukanan. Mari nganu ki mari kene panjenengan. Lah gak nggone sekawan ngene Mbah Ngadira. Lagun panijo njaluk nganu ki njaluk manakib. Manakib. Monggo disekecakaken. Langsung, Mbak. Mame tak gekno simpel ae pokoke. Kok gak sah ribet, ora nek sing ngiwangi masak, Mbah, dhewean. Aduh, Mam. Halah, ndak yo metolo ae, Mas, kok nang madang. Gene ulung untuk dimasak. Jadi sasak patang. Gini kula ditebaske, Mbah. Ya, jar tikus Mbah mari. Mungkin pulang nggih. Monggo, Mbah, nang do madang. Wis kaloke, sampe sesuk nek do panen ben agung, ya gun man kono nek. Gone nganu ya, Mbah. Mas, wis panen loro. Paro lan sih. Bene agung panen. Gone agung. Lapangan iki lho. Lapangan. Anu Mas lawae kok ngisor Mas, pilih Mas. Goleki ya, kok ngisor. Goleki ya Mas, lawae goleki. Diukrek-ukrek ngono lho. Lho, pitik Jawa kok Ora krungu peri sawah iki. Lah, cah sakniki Mbah. Cah sakniki kon ngopeni sawah ya. Lawae teng ngisor anu Pak goleki
dicik-duki. Marai ngisor anu dhuwur mbet ngisor tikus ya, Pak. Yo. Wis sareng kali gen kula. Ndang tamadang. Ora gelem golek lawoke Mas yo. Sithik-sithik rada dincipi. Aku ngicipi lho man aku mangan. Lah iya. Wis diwareki pokoke. Saentene nggih, Mbah. Wong mangan. Wong marai iki nganu, Mbah. Lah nggih. Do masak dhewe-dhewe aku gak nek sing wangi masak tak gawe simpel ngono ae. Ngene polahku wis kaya kekean ucul kok. Supaya alhamdulillah banget lah. Nggih, Mbah, nek tiyang sakniki Biyen mumpun berkat eneng-eneng wah lah mlebu metu Nggih. ora teko-teko ya. nggih beda adoh, Mbah, kalau jaman biyen wis. Makan berkat skobras ki arane. Ya nggih. Nah, nggih. Itu ini lho, gane berarti keranjang lho. Waduh, mbek. Nggih. Mbah Suhar lawe dipadosi, Mbah, teng ngisor, Mbah. Kondangan wong tiga iki nek ngenteni. Pak. Pitik Jawa, Mbah. Pak Dian gak madang. Madang ya. Kuarken mie ayam. Asem-asem mie ayam walah wis sing kerek milih. Lho, mangan karo Mbah Pu. Ngene Mbak Purwo mie ayam. Lah nggih. Panganan wong biyen iki diomong saiki kapan piye Mas? Wong ora pangane kok bareng dipangan biyen. Mula sing jene sing mangan. Kilo teh yan, nek do ngiling teh ya. Teh anget teh. Iya lah Indonesia nang TV ku. Wong sing uripe nang TV ku tak beli ya pasti. Melas awake iki alhamdulillah banget. Lha nang iso menang. Motor tak cok iya yo rene opo. Ndang ilekno aja. Kono lho. Iki alhamdulillah banget. Belum ora. Aja jong ora. Lah, Oh, bangun kalau kalau Pak Amin mikir teh anget kok. Anget-anget tok ya Min. ya. Lah, Kalau eno ora diombe. ya Ranur. Beranget nang awak kok. Piro anu Gus kepak. Kula tebaske wit iki, Mbah. Lajeng 9. Ayo Andek. Oh, Mang. Nek dosan 64. Nggih nek dosan lah tapi nek kombinan 65 teko 66 ngono lho. 5. Lah nggih. Yo denane 63. Iki 65. Nego nek mari wis kopi, Bang. Nek dosan 64. Saya larang yo. Nek wae kuwi tak tebasno wit ngene ora kintal. Mari sekilo aku nak. Ibu ini ngomong 6 piro lho, ibu ini nganggo ngomong lalu. Sudah itu enggak apa-apa. Tapi jadi ki mundai. Mundak iki. Mudah 65 nek ra mudah rek. Masa 63. Lho lah iya. Lah ya mudah asa 63 dik. Soalnya gue susi ini nganu 64 atau piro terus 64 iki dosan. anu 65 terus mundak. Saiki mundak susu beradol terus iso Kita bikin wakil kan. kalau cek orus ya. Ya wakil terus ya. Wis kopong. Iya. Ada di pisan. Ya. Tak parkir gimana? Lurus bro. Udah ngam. Udah teman. Mana? Kok
Mas Ali. Ih. Ih. Ya, kan mereka itu apa orang ini?